98. Dugi sakniki Pak nggih. Nggih. Dhewean Pak nggih. Iki ambaan. Termasuk kentil jenengan Pak. Nek kula ya wis rawani. Kebun Nggih, niku kula sedanten. apa? Mulai ujung mriko sampai mriku niku. Pemirsa, hari ini saya berada di sebuah hutan di Jawa Timur ya. Ini cukup rimbun sekali. Saya sendirian ini pemirsa, nggak ada teman. Kebetulan ini di depan saya ada sebuah goa yang konon ada penghuninya ya. Coba nanti kita akan lihat seperti apa dan siapa ini penghuninya di sana. Saya penasaran ya. Kita akan menuju depan sana terus. Ini nampak kanan kiri saya banyak rimbunan pemirsa. Nah ini kita sudah di depan gua. Wah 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 lo apa itu? Kayak rumah ya. Kula kan nggih nglumpakaken iki limbahe Nggih. kula nglumpakaken kan payu niku. Damel pupuk. Oh ngoten. Tapi nek dalu niku mboten nonton apa jenenge? Istilahnya apa? Hantu-hantu medi-medi mboten nonton. Nonton iki. Pokok setunggal mboten kakan polang. Lah nggih. Mboten kakan pola yang penting jujur Pak nggih. Minyak yuswa niku mboten masuk nonton begini. Malah ngantem ten awake dhewe. Lah nggih. Berarti 28 tahun niku awet tahun 2000 pira? 98. Oh, 98. Mondoten pertukangan mriki. Nggih. Gus Dori. Oh, Gus Ndir nggih. Nggih, Pondok Nurul Ulum. 98. Dugi sakniki Pak nggih. Nggih. Dhewean Pak nggih. Iki ambaan. Termasuk kentil jenengan Pak. Nek kula ya wis rawani. Tapi sing sebelah niki mboten ngono apa jenenge? Dan kelebon banyu nek udan deres ngoten Pak nggih. Aman nggih. Nggih. Wah. Iku Nggih. nyetepi yang aneh-aneh niku pun blenger rembunan. Berarti sing manggon teng mriku nggih jenengan sing kebon. Nggih, niku kula sedanten. Apa? Mulai ujung mriko sampai mriku niku. Terus nek makme tumbas napa masak dhewe Pak? Masak. Masak. Nggih. Nggih kula samping ngrasa Nggih. ten iki ngumpakaken limbah. Oh ngoten. Nggih enten mawon rezeki. Polisi Purnomo niku nate mriki ya. Oh Pak Purnomo Nggih Lamongan niku. kalih sinten Pak? Nggih kalian anak buah. Oh. Tahun pinten niku? Pun dangu. Sadurunge Covid. Oh sadurunge Covid. Jenengan asli mriki berarti Pak nggih? Kula benjing. Oh benjing. Benjing. Tang niku lho. Nggih. Niku sampean saged kreatif. Niku regane larang ngono watu lenteng. Sampeyan damel kados lampion dhuwur sukane lampu. Menyala Pak nggih. Nggih, watu lenteng. Ati setunggal ngonten ping pindhone kali pados barang-barang ngoten niku. Terus awal-awale manggon teng mriki nemu teng mriki pripun Pak? Kula dikengken Batar. Nggih. Nang kono lho ning sore giri ana Nggih. guwa. Heeh. 3 wulan kula mados niki tasik rimbun niki. Dereng anu, Dereng resik kados niki Pak nggih. dereng mlebet mriki mawon dereng saged kula. Terus mlebet niki jenengan reaksine pripun wedi napa pripun Pak? Nggih, angger magrib ngoten kula pun medal. Tilem ten dhuwur niku. Musala dereng enten. Terus akhirnya menetap teng mriki nggih. Nggih, tepen mriki niku mboten salah tahun 2000-an. Nggih. 2000 niku tasik anu. Berantakan. Nggih, berantakan. Telek lawon niku tasik munjung mriku niku. Nggih. Niku kula telasaken niku anu. Bandinten niku sing mendhet montor tikep-tikepan, montor 50 munggah Nggih. iki. Yang Lamongan niku. Tapi ya
awal-awal mriki wedi jenengan Pak nggih tetepan nggih. Nggih, asih dereng tatap. Telek lowo Mas Nggih. Sion niku. Kok mriki kutung sing nglataken iki. Tapi sayangnya senterku mati, Pak. Nggih. Oh iya iya iya. Mereka pawan awon. Wah niki ya jenengan sing ngresiki niki Pak nggih. Nggih, Pak. Wah. Damel anu pakan windu. Oh. Acen iki damel pakan windu. Oh niki telek berarti niki. Iya, ini- Oh niki jenengan sing ngumpulke. Mbok niki nggih rontok kan dulu. Oh. Oh iya iya nduren. Ini ki damel pakan windu niki. Nggih. Niki kokrokan. Ya lumayan jenengan teng mriki dhewe ya termasuk anu Pak apa jenenge? Wani lah. Maksudnya ora wedi nek kula nggih wedi Pak. Awit 2000. Boten kabeh kan latihan terus tunggal ini kan anu. Lah, nggih. Nek mriki niki codot, mboten lawa. Gede niki. Oh codot sing kuning warnane Pak nggih. Niki. Sayang sentere mati Pak. Sentere mati. Pun mereka mawon sing padang Pak. Nek sing ten mriku niku lawa. Nek cara jenengan niki namanya guna apa Pak? Cara akeh niki. Gawenan lho Mas yo. Iki kan Nggih. anu mboten gada penggawean, saged mangan kan jajan watu niku. Diteteli. Lah niku kan buktine niku sing kula tumpuk-tumpuk niku Nggih. kan watu anu niku. Tumpuk-tumpuk. Nang watu kericak. Wis pokoke kula minggu ngarep tak mriki mulih Pak, tak mlebu rono njupuk gambari. Tak basil wae. Anake Pak nggih. Boten tau. Ancur pangan rakyat. Ini ku watu ini kalau toto ini. Kalau watu kalau gali. Macam Lah nggih. Apik niki. Iki batu karang Pak nggih. Ini gali terus iki. Walah, kok akeh batu karang ya Pak. Terus jenengan nek napa ngelak ngombene pripun? Napa banyu netes niku? Mundut banyu PDAM, sini kok tambah siram, tambah lumba-lumba. Kan tetesan banyu udan. Nggih. Lah niki nek tetesan-tetesan niki banyu udan niki nggih dipadai galon ngono ya asline malah alami Pak nggih. Nggih. Tapi entene nek musim hujan kok. Oh, nek Ketiga mboten. mboten netes Pak nggih. Mboten. Oh iya iya. Damel masak ngombe niku mendeten PDAM. Ningsor. Iso. Ngagem napa sepeda napa mlampah dipinggul? Mangke mlampah niku saan. Wadane botol niku. Oh. Munggahe ngetreke nemen lho mriku niku. Nggih. Biasa sak galon rusak kula pas dereng diteteli niku. Sane niku mun mboten mampu kok. Tapi dalane tambah apik Pak sing mriku. Nggih malah ngetreke nemen. Lah nggih. Ngetreke. Mboten saged nerobos niki wae. Jane malah ditutup anu niku. Lho ngaten niku watu kan sap-sapan ngeten niki lho Mas. Nggih. Sap-sapan. Nggih. Oh nggih. Ini kan barangkali mencurigakan. Sing niki dapur terus sing niku nganu nggih Pak, sumur. Mboten mikir
Kulone kan kula damel nglabui ngeten. Oh. Mboten dinggeni tiyang. Mungkin kula ngelacak ngeten-ngeten niki lempun kepanggih kan. Nggih. Ini kula bongkar niki telas niki winjing niki. Kula keduk. Kula keduk. Niki kan watu. Beda sing watu ngisor kali sing dhuwur niki beda, Pak. Beda. Nggih. Ini kan watu kelang. Sing niki kan pun keprukane Nggih. tiyang niki. Remukan-remukan. Nggih. Dhisik niku tiyang mriki niki kan ini kan anu to sebutan python. Oh, ngoten. Kerja nih. Nggih. Wah, sarep adan. Lo tak wangsul, Pak, pun adan. Nggih ngono. Ngapunten, Pak, pun ngrepoti. Wis. Awan iki. Sayange santere mati ngenjing kula mriki mulih, Pak. Nek jenengan mboten nonton kula mlebet mboten napa-napa nggih.